suminggah durga kala sira sumingkira mulya asali reki ana kanung saka wetan nunggang gajah telale lar singgih Allahu marang balikul jem setan berkasaan amulya mring tawang toang prajamu iblis yo kari karang kulhu bale bola bale Osa tata si jangan memuji
Namasida Ilahing alik namastu Purnamasida Ilahing alik namastu Purnamasida Ilahing alik namastu Purnamasida
wan sembah ing ulun kapurpa risang murpengat mring sahanan ingkang mring kanan siheng tasih maweh pokok kang sawagong Masiring telahan yuwang kanan mamuju hengwang Wilahi awik namastu Purama Sidhem Aum awik namastu silat ngring jiwang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisana sono sirawung angin wul besto pangsila stantun lambai bodho jinantur tutur katila tulut-tulat ngrorat ing paradya winursita ngupama prameng niskara karantadya tumiying jaman purwa mangga tekap pasenaning gupita tanwung rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang Purwengkata sikebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa duwing kuna kemusu rasa yen narasaya karaos mulacari wang rasa wandi wuruhing diri rasa rembang sang rumangsani lir jalma ngilukaca jarwa pusna kopcang carita becik wis gemelar jroning pakeliran yek sedhatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang kartika wis kelur putrating kawasa sahari ratri yang widri bawana purwateking tuk sinagila kepati teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedungulan pangkar tumangkar kaya sinarambun kaya Jawa pating grembyah dadya padhang kutu-kutu walang atoga buron wonem yang burontaya dadya branan tanpa wicalan padhang trawe sangyang renawi kang arsa amerbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merengangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Karko katon semua belang kanan kiri ning abang esmu jenar kabar bawan sinari sang Hyang Basono tanem to katon ijo royo-royo amangku kuning biru moyo-moyo bocah ing gunung-gunung mulan kedanu kasiluring prabancana lenggut nganti kaya gunung Makutra Mega tan wetawis dangu seleng kawula dasih tinrasa angkupaya buka garap Tegal sawahe nganglu sira datanana pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garungku nyanggiring raja kayane sawane ana pirembagan Sumarwangi Sang Hyang Karko saya dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat durung kiblat papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut-yudha rebote jabut kukuwung marandhatan wonten ing Kamedani kukuwung ing pertapan ning ngarga kutha Runggu
arenggih pertapan utawi pawiyatan paguraning Arga Kutha Runggu ingkang mapan wonten ereng-erenging Arga Kutha Runggu nalika semanten katengal mencorong tejane Yayah Lintang Panjerina Candranya madaning pertapan kula wau nedheng ngawontenaken pawiyatan agung pepanggihan Sangya Para Cantrik manguyu jejonggo mangadhep marang ngersaning Sang Pinandhita dasara wasis waskita ngesti nyolah bab kasutapaning ngilmu kasantikan guna kanuragan sedaya den kagungan dening Sang Pinandhita lah sinten to wau ingkang lenggah madaning pertapan sanggar pawiyatan inggih menika ta wernane Sang Pinandhita Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi lenggah katingal mompyar candrane Yayah Sangyang Bathara Suman nalika semanten kahayap sanggaring para cantrik manguyu jejonggo ing ngadhep marang ngersa Sang Pinandhita Kesawa Sidi nalika semanten datanku ora mung lumpuhing wujuding menungsa titah semantah nanging wujuding sato kewan samya pagurun sami suwita marang ngersaning Sang Pinandhita anggeta menika to warnane najan to sampun derajat brahmana sampun ketingal kepareng nilar marang jiwa kasatriyanipun anggih menika to pandhita Kendali Sada Sang Begawan Anoman ya Sang Resi Mayangkara ya Marudi ya Gempong Mangliawang nalika semanten Sang Senggana ngadhep marang ngersa Sang Pinandhita Kesawa Sidi dia nyecep ilmunipun Sang Begawan Kesawa Sidi kadheraken inggih menika kadang tunggal bayu saking Sang Senggana anenggih gajah saking Guwung Candramuka anenggih menika wernane gajah setu bondo kadheraken Sang Garuda Mahabira miwah Sang Naga Kuwera prasasat kadidene den bebasanake den ibaratke kadang bayu nglumpuk sedaya wonten andharing pertapan Arga Kutha Runggu nalika semanten kathah sanggaring para cantrik binayang bayang sanggaring para manguyu jejonggo wonten sak jawining pertapan kathah ingkang sami amengku sasmita werdi nggadahi kaperlon piyambak-piyambak nalika semanten arep tidhem permamen datan nono bane walang alisik sangya para cantrik samya ganting pasisiran jejel ril rapen pepet pipit prasasata tupan denggul datan poselo labet sakathahing para seba ing jawi ambrutak getira rontek umbul-umbul kekiterangan danu Yaya Manda mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing wangsa rendheng tumbahing nrangapoe jati ngaran bangsa katiga barangkali tidhem jinemadaning pertapaning Arga Kutha Runggu nadan kukudungan datana ingkang obah samira datan mampah kabar sumangswaraning pradangga miwah pangling paranggana Siguramur wani pangandikan dadung mangling Cimandika Sang Pinandhita ingkang dereng kababaring lesan Ya
naman ingkang sesangka tumanyar Mangrenggara ming sore mangkin tanpa sireng emas-emas murabeng langit Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Panjrah Sarwa Rukma Anggeng manik nara wata Babra prabanya kang mirat kenyaring teca lalewaran ler ki lasi sireng cadek ong wimbo kekondo mreng
katya peng maruta mando separan mangambat kongas lamun sira angga kuru kake amilya manungsa kang nyata engkang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan Sokoryana lehawan tapa engkang was tan mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kagi sartane kawruhana Ihung Mas Lomo sidam skaring bawana langgeng ora mengko to dhisik saakeh cantrik ingkang dak caketake sowane ana ngersaning Begawan Kisawa Sidi ora mengko to dhisik Anoman ya senggana sawuse sira ngadhep ana ngersaning sun senggana padha kanthi Raharja anggon sira suwan ana ngersaning Begawan Kisawa Sidi Anoman lunamit pasang Kalimantabi tinebinung nunduni dumawahing tawang tuwang linepat ing tolak mandu berban kepareng paduka miji dumateng pisuwanipun ingkang abdi pun senggana iki Anoman kepareng dinten samenika wilujeng pisuwan kula tebih saking rubeda anggen kula sowan nyaken mangersa jengantika Sang Pinandhita kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabekti kula kunjuk reban. Iya. Ingsun tampa tiba sepadha-padha gawe bombong penggalihku Anoman. Saking cantrik ora ana ingkang ndak caketake kejaba mung sira. Anoman ing kendhali sada ning antase sira kuwi
wis madeg Brahmana ana ing Kendali Sada teka sowan suwita rawuh ana ing pertapan Narga Kutha Runggu ana ngersaning Kesawa Sidi kamangka aku iki ya mung pendhita gunung yen ta upama ditaker kawruhku iki isih adoh kelawan kawruhe begawan Anoman ing Kendali Sada nanging kena ngapa sira sowan ana ngersaning ingsun Anoman nggih kula nuwun sewu pendhita menika wonten pundi kemawon mesti wonten ngelmu ingkang saged dipun agem ingkang saged dipun cecep ngelmunipun anggen kula sowan marang Resa Jengandika Sang Pinandhita menika pancen estu wonten atur ingkang kedah kula aturaken lan ingkang kedah kula mangertosi menggah ingkang nedya kula badhe atur pitakenan marang Resa Jengandika Sang Pinandhita. Iya ora dadi ngopo ora lewat parayogakna anggonira lungguh nang ngersaning ingsun senggana ya Anoman sampun boten kirang prayogi mlampahan apa dene sira Gajah Setu Banda ngadhep ana ngersaning ingsun padha kanthi prayoga lenggahmu Gajah Setu Banda tansah pirang kawidataning sampikala sowan kula tebih saking Rubeda Penemban kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk marang Sajengandika Sang Penemban Kesawa Sidi wonten Ngarga Kutha Runggu ya ingsun tampa sira atur bekti kelawan panjenengan ingsun ora lewat pangestuku wae tampan ana Gajah Setu Banda nggih sampun kawula pun diantadosna jimat ndayanana ing kasantosan Penemban prayogakna anggonira lungguh sampun boten kirang prayogi Penemban ora pangling iki pisuwane naga kuwira padha kanthi raharja saksawanira Yai Naga Kuwira tansah pinang kawidataning sampikala Penemban kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lan sowan kula tebih saking Rubeda wilujengken kula sowan marang Sajengandika ya ingsun tampa gawe bombong penggalihku iki ya uga ana Naga Kuwira ning atase sakjerone pertapan kaya dene mapan ana ing Dharma Wisata Naga Kuwira padha prayoga saksawanira tansah pinawi kawidatan niri sampikala Penemban sowan kula tebih saking Rubeda kemareng kula ngaturaken sembah marang Resa Jengandika Sang Pinandhita Guru Sang Maha Guru Sang Penemban Kesawa Sidi ya ulun tampa ingsun tampa gawe bombong penggalihku ora liwat prayogakna jeneng sira lenggah ngadhep ana ngarsaning Kesawa Sidi Naga Kuwira sampun boten kang payogi Penemban Anoman wonten dawuh Penemban kaya sing wis ndak aturake ngarep mau ning atase luwih akeh pendhita sing ilmune luwih dhuwur tinimbang Kesawa Sidi sartane sira Anoman kuwi uga pribadining Brahmana teka kena ngapa sowan ana ngersaning Sang Kesawa Sidi mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika pancen estu sepisan kula nedya suwita marang Resa Jengandika Sang Pinandhita Sang Kesawa Sidi iya matur nuwun sak banjure lajeng angka kalih sowan kula menika pancen estu wonten atur ingkang nedya kula aturaken marang Resa Jengandika Sang Pinandhita bab ingkang sampun dangu kepengin kula mangertosi benjang menapa anggen kula mapak wanci ingkang kula pikajengaken besok kapan sira tumapak ana ing wektu utawa wanci sing mbok karepke inggih pancen leres banjur atur apa sing bakal sira aturake ana ngersaning Kesawa Sidi Penemban kula menika sampun dangu gesang wonten ing alam padang kula menika menawi den dipun ibarataken menika sampun wareg mangan gempalaning jagat legiyasi ning kawontenan
Kula menika sampun dangu kawit kula ndherekaken sinuwun Prabu Rama. Dumugi semriki tumapak wonten ing jamaning para Barata, Trah Pandhawa lan Kurawa. Teka kula tesih nyumurupi gesang wonten ing Madyapada. Aduh remban. Pendak-pendak kula sowan wonten ing sawijining brahmana ingkang denantu-antu. Kula tansah mawantu-wantu sinten to ingkang saged sakbiyantu paring pangandikan kalian kula, paring sabda kalian pun Anoman. Teka dereng wonten pendhita setunggal kemawon ingkang saged paring pangandikan. Inggih menika benjang menapa kula kapundhut wangsul wonten ngersaning dat kamar wengdat awit ingkang kula ajeng-ajeng menika namung gesang mulya wonten ing alam kasuwargan inggih wonten ing sumarga loka. Namung menika remban, namung menika ingkang saged kula aturaken ambuk bilih kathah lepat atur kula nyuwun diagung pangaksami jernyatanipun sinaosa kula nuwun sewu jeng andika menika namung sawijining pandhita gunung ibaratipun kula nuwun sewu mapan wonten ereng-ereng ing arga kutha Runggu. Nanging mugi-mugi sageta paring pepadhang tumrap penggalihipun Anoman perbahan anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrek sakar kadong ngas kandhanya mawe raras retnaning driya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Anoman wonten dawuh kaget penggalihku bareng sira Senggana ndak piji sowan supayane matur apa kang dadi wigatine. Teka sira nyuwun priksa besok kapan titiwahyaning mangsa kala Anoman sowan ana ngayunane Gusti sing gedhe pangapuramu. Ingsun bakal matur sartane bakal maringi apa kang kita karepake, nanging aja goreh penggalihmu ya Anoman. Ih, matur sembah nuwun boten dados menapa jalaran Sarana menika ndadosaken Sarana padhang ing manahipun ingkang abdipun Senggana Bebahan. Iya, Anoman wonten dawuh bab ingkang angka 1 bab judul rejeki lan pesthing kodrat kuwi mono kabeh wis ana ngastaning panguwasaning dat kamara wengdat. Inggih, mula ndak suwun ya Senggana aturmu ingkang kaya ngono kuwi mau aja ngasi mbok baleni meneh. Lho, liripun kados pundi? Aja ngasi mbok baleni meneh. Jalaran aturmu ingkang kaya mangkono kuwi mau padha karo sira kuwi ngepal karo panguwasaning Gusti kang akarya jagat sing murba kayiwanan sira.
anggon kita ya sira urip gesang ning Madyapada iki jalaran kaya ingkang wis ndak aturake rejeki judhu pesthi kuwi mono kabeh wis ana panguwasaning dat kamurwing dat yen to kita diparingi pinardawa umure nyatane wiwit jaman Ramayana nganti jaman Trabarata utawa Mahabharata kita isih iso gesang nyumurupi kahanan jagat sawegung iki kita kudune ngucap syukur ana manguwasaning Gusti ora kok malah takon besok tekan kapan uripe Anoman padha karo sira kuwi ngepal ana ngersaning Gusti sira kuwi nyepelekake marang panguwasaning Gusti iki rungokno ya Anoman aja mung kanggo sira Anoman pribadi nanging muga-muga kanggo sira kabeh Gajah Setu Banda Naga Kuwerapa dene Garuda Mahambira muga-muga bisa nulodo sartane bisa midhangetkake kang dadi ature Kisah Wasidi piye kuwi mono tur kang angka 2 bab kabeh pati kuwi mono wadine Gusti ora ana menungsa sing bisa mangerteni besok kapan lamun titiwansine dheweke bali mring ayunaning Gusti yen to siji pesthi loro jodho dening titah sewantah utawa jalma lumrah isih iso digoleki sartane isih iso diupadi nanging yen to bab pati kuwi mau ora ana menungsa siji wae sing bisa mangerteni mula yen to sira Anoman ya sira senggana nyuwun priksa kelawan pendhita sapa wae bab besok kapan Anoman tekaning pati ora bakal ana pendhita siji wae sing bisa paring dawuh kelawan sira senggana merga sangka ya ora wani nantang ora wani ngepal marang panguwasaning dat kamurwing dat jalaran kabeh iki mau pancen wadi tumraping sangjaning para titah mula ya ana ing alam padhang utawa nang donya kuwi menungsa dicipta siji loro siji apik loro elek iki anane apik lan elek iki mono kanggo mbedakake sartane kanggo ngisi papan ana ing alam akhirat kang aran swarga lan neraka yen to menungsa diwenehi ngerti besok kapan tibane wahyaning mangsa kala dheweke tekaning pati mesti wae sadurunge mati dheweke nglakoni manembah nang ngersaning panguwasaning Gusti nanging yen to menungsa ora dimangerteni besok kapan dheweke bakal kapundhut mesti wae ya uga ora ana sing mapan ana ing neraka uga ora ana sing mapan ana ing swarga mula ya Anoman aturmu kang kaya mangkono mau aja pisan-pisan meneh aja mbok pindho-pindho meneh mbok baleni jalaran kabeh iki mono pancen ganjaran tumrap sira pribadi senggana wong kang lara sikile pegel tangane wae golek tombo diudi kepiye carane supayane bisa kepenak anggone nglakoni urip lah banjur sira kuwi diparingi umur sing dawa diparingi gesang pinardawa ning alam padhang teka malah sambat kita malah ngersula besok kapan sing sira ame-ame mung dalaning mati kuwi ora kena ya senggana aja mbok baleni meneh waduh menawi mekaten ingkang kula aturaken lan ingkang kula pitakenaken marang sosang penemban kula lepat ya pancen luput sabab kita ya sira yen to ngasi mbaleni kang dadi aturmu kang kaya mangkono meneh ora bakal ana pangapura ya ora bakal ana pangapura saka ngersaning Gusti kang akarya jagat jalaran kita wis wani ngepal sartane nyepelake marang panguwasaning dat kamurwing dat mula ya aja mbok baleni meneh ya senggana
Waduh, kula malah rumaos lepat penemban. Jalaran kula menika nyumurupi titah wonten ing Madyapada menika dereng ngantos yuswa keladuk sampun sowan wonten ngayunaning Gusti. Teka kula ingkang sampun gesang kawit ndherekaken Sinun Prabu Rama ngantos sak menika kula madeg wonten ing Kendali Sada. Teka kula kok malah nggersula. Kula dipun paringi gesangking pinardawa. Waduh. Wah, kula rumaos lepat do Gusti, kula nyuwun pangapunten. Ya. Sak banjure kuwi yen to kita mung kepengin urip kepenak ana ing Madyapada, syarate utawa saranane ya mung nrimo ing pandum iki. Mesti wae sira Anoman ya wis priksa jalaran sira kuwi jejering Brahmana sing wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasining kahanan. Wong kuwi yen to arep makmur uripe, yen to kepengin seneng atine, bungah pikire, kuncine mung siji, kabeh lelakon sing dumadi adile kudu dilakoni. Inggih. Merga wong urip ana ing alam padang mono pawitane mung telu. Siji lair, loro netepi kewajiban, sing ping telune mati utawa sowan ana ngersaning panguwasaning Gusti. Sadurunge sira Anoman lair utawa sadurunge menungsa iki dititahake ana ing jagat jroning buku tulising Gusti, kodrat utawa takdir kuwi mono wis ana. Dadi sira Anoman mboya perlu ngresula bab uripmu sak rekasane kaya ngapa kudu tansah dilakoni lan kita sira Anoman kudu tansah nrimo ing pandum jalaran wong urip ning alam padang mono urip kang tanpa pawitan dagang tuna andum badhi yen to badine sapa ingkang didum nanging yen tuna sing dibakul apa urip kang tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora njilih, mung sak derma nglakoni urip. Mula sira ya Anoman lan kabeh wae sak akehing cantrik manguyu jejangga sing sowan ana ngersaning Sang Kesawa Sidi ndak jaluk bab urip sing dilakoni ning Madyapada supayane tansah anyukuri lan rumangsa kacukupan kelawan urip anggone gesang ning Madyapada. Anoman Gajah Setu Banda Garuda Mahabirama dene Naga Kuwera matur sembah nuwun sanget merban awit pencerahan paduka estu damel bombong penggalih kula. Waduh mboten nginten babar pisan menawi atur kula wau kula ingkang nyuwun mriksa bab benjang menapa Anoman kapundhut sowan wonten ngayunaning Gusti menika lepat. Awit engkang kula antu-antu menika namung saged anyumurupi swarga. Inggih menika swarga loka inggih alam kelanggengan. Nanging jebul tinemunipun kekarepan kula ingkang kados makaten menika kula wau lepat. Iya, mula aja mbok baleni meneh. Nggih, mboten penemban. Waduh, penemban matur sembah nuwun sanget penemban. Kula anggenipun ngalampahi gesang ing Madyapada menika tambah utawi sansaya semangat anggen kula nglampahi gesang ing Madyapada jalaran wong uripku ya pancen tanpa pawitan tenan. Tur meneh kula menika wujud kula gajah, kula dilairke minangka wujuding sata kewan, kula menika nggih mboten meri kalian manungsa. Jalaran menungsa menika nggadahi kekiyatanipun piyambak-piyambak, sata kewan ugi nggadahi kegiatan piyambak-piyambak. Menawi ngantos menungsa menika kok iri utawa meri karo sata kewan, kamangka wujud kula gajah, kula bidak malah gepeng mengke. Iya. Waduh. Matur sembah nuwun saged menemban jengandika sampun paring pepadang tumrap manahipun ingkang abdi pun Garuda Mahambira. Matur nuwun menemban jengandika tambah sansaya ndamel ingkang abdi pun Naga Kuwera.
sansaya remen anggenipun nglampahi gesang utring Madyapada sinaosa penggawean kula menika namung klekat-klekot. Selonang-selonong rono rene mboten masalah. Iya, ngabeh wae. Ya mung ndak rasa kok kahanan pertapaning Arga Kutha Runggu dina iki nedeng bakale nampa pacoban saka ngersaning Gusti. Mula Anoman sira lungguh kang prayoga yen to iki mengko ngasi ana pacoban sing tumapak ana ing pertapaning Kutha Runggu tak jaluk sak biantune. Waduh, mriki paduka kersaken kula nedya nglampahi awit kula muga panjenengan lahir batos suwita marang sajenganipun Sang Pinandita. Inggih Sang Begawan Kisama Sidi. Iya. Lungguh kang prayoga ning sak mburiku kene senggana ya Anoman. Ih, sendika ngestuaken dawuh Bahan. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakit nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sanggatri gumulung kadri gumulung mangrompaking wadya Urda krore kakiri-kiri ronanggana magawe kelari rawang-wang didemataning pertapan ing Arga Kutha Runggu nalika semanten tanggap sasmita Sang Begawan Kisama Sidi bilih wonten ing pertapan ing Arga Kutha Runggu badhe antuk pacoban weber-weber dereng mingkem Sang Pinandita Sang Kisama Sidi anggenipun maring pangandikan nalika semanten gegering Jawi piyang ngarsa kaping puri pasiban bono amuk apa kang dadi darunane ora ana macan kemedhun saka Krangga mudin gajang kemedhun saka Wantilan aning nggih menika warnane pisawanipun utusan saking negari Ngastina Sang Narpati Karna Basena miwah Sang Begawan Durna Pandhita saka lima ingkang mantun minggah madaning pertapan Arga Kutha Runggu biasa ngiring para seba cantrik mau yuji tangga kancana daya piyak-piyak jaluk dalan
Sinong mati Sinong mati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana bale lumatamra kanggang awita dedenjeng jenjengan kula nuwun sewu kula kinten bilih wonten cantrik wonten ing Pertapan Narga Kutha Runggu ingkang nyaket pisowanipun kula nuwun sewu menika wonten priyagung ingkang rawuh wonten ing pertapaning Kutha Runggu menika menawi kula titik jengandika menika Nalendra kula nyuwun sewu sinuwun ambuk bilih kepareng jengandika paring dawuh panjenengan menika Nalendra saking pundi lan sinten jejulukipun sinuwun? Luwih dhisik aku tak takon karo kowe apa kowe kengaran Begawan Kesawa Sidi? Inggih leres. Inggih mriki menika papanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi wonten ing pertapaning Ngarga Kutha Runggu sinuwun. Wih lah dalah. Bapak Durna wonten dawuh. Napanipun menika pancen leres menika ingkang peparapun Kesawa Sidi. Apa? Jebul iki ta sing jenenge Wasidi iki ya iki ta. Wasidi player. Kesawa Sidi. Ah, Kesawa Sidi. Inggih niki. Oh, pancen yo ora mokal. Pancen yo pendhita sing mapan ning gunung tenan. Sarwa sak eneke sandangane ya luwuk kaya ngono. Inggih. Surbane. Wah iki sacake le nyolong iki surbane iki. Ade luthuk kaya ngono ora tau dikumbah. Mangke rumiyin ampun kados ngendika kados ngaten. Nggih nggih. Didangu nggih didangu. Inggih. Kula nuwun sewu menapa ingkang wingking menika pun ingkang peparapun Sang Tapa Begawan Durna. Oh, ha. Bener aku, bener. Aku pandhita ingkang kondhang manyar-manyar. Pandhita sing kondhang manyar-manyar kuwi ya mung Begawan Durna, ora ana liyane. Nggih. Ya mung Durna sing pandhita sekti kalintang jayang perang wasis waskita ngesti ya mung aku. Inggih. Mugi tansah sekeca anggen jengandika lenggah. Wasidi ya, wis ora kurang kepenak. Inggih. Nuwun sewu sinuwun jengandika menika pun jejuluk sinten? Tepungake wae yen to kowe durung ngerti kelawan aku. Ingsun iki Nalendra ing Awangga. Jejulukku Prabu Karna Basusena. Ya Suryatmaja. Oh menika pun sinuwun Prabu Karna. Inggih. Bapak Durna, wonten dawuh. Sing ngandika kenging napa? Mboten napa-napa, kula sajak weruh ngejak omongan iku kula kok pengen nyauri. Inggih mengke riyen to kendel. Nggih. Bar niki jengandika kula aturi paring dawuh sak sela-selane panjenengan. Nggih, sepuas kula kene. Nggih. Kula tak nimbali kalih Begawan Kesawa Sidi niki riyen. Nggih, monggo mboten napa-napa. Sinuwun Karna. Wonten wigatos menapa dene jengandika
mrepeki kalawan ngliwanipun ingkang abdipun Kisama Sidi. Kisama Sidi wonten dawuh. Ya sowanku ning pertapan Arga Kutarungga iki sepisan tetinjo marang karaharjane Begawan Kisama Sidi. Inggih matur sembah nuwun. Sing angka loro aku bakal ngaturke apa kang dadi wigatine jalanan sing bakal ndak aturake iki ngembet magepokan karo kahanan pertapan ning Arga Kutarungga. Inggih. Menapa ingkang abdi anggadhahi lepat tumrap jengandika duwe menapa sepisan luputmu anggonmu dadi brahmana ning Arga Kutarungga iki kowe ora kula nuwun cara-carane wong Dayoh kowe ora duwe tembung apa-apa karo Yayi Prabu Duryudana lho wonten sambung rapetipun menapa kula kalian sinuwun Ngastina engko sik to nggonmu ngedeke pertapan iki Arga Kutarungga iki kebawat keperintah negara ing Ngastina mula luputmu kang angka 1 kuwi kowe mapan ana ing wewengkon sing kebawat keperintah negara Ngastina teka kowe ora duweni tembung apa-apa cara-carane wong mertamu cara-carane wong mara Dayoh kowe ora atur kula nuwun karo Yayi Prabu Duryudana. Inggih. Angka 2 luputmu kowe mangreh sanggiyaning para kawula Ngastina. Jalaran kawula Ngastina kuwi wis winengku. Panggesangane ana ngersani Yayi Prabu Duryudana teka kowe ngrebut kawula Ngastina sing maune padha percaya karo Yayi Prabu Duryudana saiki pindah kapercayan percaya karo Begawan Kisama Sidi. Wah, bener. Muridku sing mane padha suwita ngersane Balandurna saiki suwita kabeh, do pindah sekolahan kabeh. Ana ngersane sak Begawan Kisama Sidi. Oh. Mbah kowe iki sing daya apa ta kowe iki Kisama Sidi? Ing atase kawula Ngastina iki kabeh wis padha manut pangring Begawan Durna. Kawula Ngastina kuwi wis padha percaya kelawan mbangun miturut karo Begawan Durna. Lah ning saiki kok bareng kowe ngatek pendhita ning Arga Kutarungga iki kowe ngrebut kapercayane Begawan Durna, kowe ngrebut kapercayane kawula Ngastina karo anak Prabu Duryudana, kowe ngrebut kapercayane kawula Ngastina karo Begawan Durna. Ning atase Begawan Durna kuwi wah, siswaku akeh, siswaku akeh. Siswamu ki akeh, sing maune siswane Begawan Durna. Siswa saka 5 padha pindah ana ning pertapan ning Arga Kutarungga kabeh. Coba tak pikirin. Iki sekolahan pertapan kok kaya kebun binatang. Ora mung wujuding menungsa, gajahe ana, munyuke ana. Ya ming perawan sing ora ana perawan. Praon, mau praon, heeh. Praon sing ora sida ana. Oh, coba pikirin to, Kisama Sidi. Coba pikiran. Siji kowe wis ngrebut kawula Ngastina sartane cantrik ana ing Sukalima. Angka 2 kowe ngedeke pertapan ning kene. Kowe ngedeke pertapan Arga Kutarungga iki wewengkon Ngastina, iki bawat kene Ngastina. Lah kok kowe ora omong-omong. Mula ya Kisama Sidi. Anane prataku mrene iki mung bakal jabel marang kalungguhamu minangka pandhita ana ing Arga Kutarungga iki. Sinden-sinden anggen kangenan sithik kok. Angger didamu angin sithik kok. Mbak ya bersyukur. Isis ya kono kemulan. Inggih kula nuwun sewu. Menawi kula nggadahi lepat temrap negari Ngastina kula nyuwun lumuntur ing sih samudra pangaksami. Ya nanging ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Ning sira Kisama Sidi bakal tetep lungguh ning pertapan Arga Kutarungga iki. Arga Kutarungga. Arga Kudu ki apa? Nuwun sewu Bapak Durna. Kelepian anggen kula manangke mboten napa-napa Karang ya. Wah, sapa wong itu sing ora sing mboten napa? Ora napa-napa, mboten. Sira bakal tetep mapan ning pertapan Arga Kutarungga iki yen to kowe gelem ngaturake wujuding kanugrahan. Kanugrahan menapa sinuwun?
kanugrahan ya Wahyu Kanalindran ya kengaran Wahyu Makutarama. Marata Dyagi, nek kowe isih kepengin mapan ana ing pertapan Argakutha Runggu kene sartane pertapanmu isih kepengin mulang sangjaning para cantrik-cantrik mangu ya jejonggo ana ing pertapan Argakutha Runggu kene Marata Dyagi. Wujuding Wahyu Makutarama paringna aturna kelawan aku ndak aturne marang Yayi Prabu Duryudana. Wah, heeh. Ayo Gage. Wenehna Wahyu Makutarama, wenehna Wahyu Makutarama. Wedarna, wejangna saiki kengaran Wahyu Makutarama kuwi apa? Inggih, kula nuwun sewu, sing ngandika menika ugi brahmana. Tartentu ugi priksa wedaripun Wahyu Makutarama menika. Oh, gampang. Wahyu Makutarama. Makutha kuwi cetha ageman sing ana nggon sirah. Rama kuwi bapak. Agemane bapak sing ana nggon sirah. Inggih. Kuwi ora peci ya bangkon. Oh, kowe arep kaya Ratna ya, kowe arep kaya Ratna. Kowe arep dadi tukang blangkon ya kowe. Ayo, Gage Wedarna Wahyu Makutarama. Ayo, Kesawa Sidi Gage Wedarna. Yen to ngasih kowe ora gelem medharke wujuding Wahyu Makutarama ning saning nata ngawangga, ndak kira seranane ora liya ya mung aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Saananane cantrik ana ing kene, kahanan pertapan Argakutha Runggu bakal tak gawe karang abang Kesawa Sidi. Anoman maju ngantos atos niku arep wis tuwek engkek ning isih digdaya. Inggih Pak Putra. Pun disekecake kula tak tenggo teng jaba pados rokok riyen. Gila dalah. Lah kok malah kesah niku karepe pripun? Mboten napa-napa, kula ajrih. Jagat Dewa Bathara Anoman iki. Iya sinuwun. Kula nuwun sewu. Menawi jeng ngandika menika ngendika sartanipun maring dawuh bilih badhe ngruda peksa kalian guru kula inggih menika pun Sang Begawan Kesawa Sidi. Kula nuwun sewu, sing jeneng kanugrahan menika mboten saged dipun suwun kanthi srana peksa lan mboten saged dipun tuku kanthi srana menapa kemawon. Lho, nyatane yen to Begawan Kesawa Sidi isih kepengin pertapane iki tetep langgeng ana ing kene, ya kudu masrahke wujuding Wahyu Makutarama. Nanging kula nuwun sewu, menapa jeng andika menika mboten nyawang wonten mriki menika wonten betengipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Kula menika ingkang sampun lair lan batos sewita angrisanipun Sang Penembar Kesawa Sidi, kula sagah dados bebeteng menawi wonten pacoban menapa kemawon tartentu kula sagah anggen kawula badhe betengi ateking pertapan Argakutha Runggu. Oh lah dalah jagat Dewa Bathara. Babu, ayo. Mboten wonten mriki papanipun wong Neter Katigdayan. Kowe wani karo aku tenan? Nggih. Ngendi papane wong Neter Katigdayan? Kula mboten ajrih, kula mboten wedi. Mboten wedi kalian jeng andika Sang Nerpati karo Basusena. Oh lah dalah keparat. Teko kowe nantang karo nata ngawangga ya udup ning kene papane wong Neter Katigdayan. Ayo metu njaba diteter kadigdayane adu arep karo nata ngawangga Prabu Karna Basusena.
musidam sekaring bawana senggana wonten dawuh reban. Aku bakal matur sartane paring dawuh bab apa ingkang wis mbok tindakake. Kepareng paduka kula aturi anyendu dumateng ingkang abdi pun senggana menawi kula nggadahi kalepatan kula aturi angukum amidana dumateng ingkang abdi pun senggana. Anoman wonten dawuh pancen wis bener kita kuwi ancas kita kepengin nglabuhi kelawan ulun kelawan aku ya Kesawa Sidi nanging luputmu ning atase kowe kuwi wis jejering brahmana kowe iki adeging pandhita ing Kendali Sada teka isih duweni hawa nepsu sing isih ora bisa dikendhalekake gampangane sira kuwi brahmana nanging duweni adeg utawa pakarti sing jejeg kaya dene satriya. Kula sampun matur nyatanipun kula menika pengin labuh bebela dados bebeteng jengandika adeging pertapan Arga Kutha Runggu menika satanipun kula bebela wonten ngersanipun Sang Pinandhita. Sesembahan kula inggih menika pun Begawan Kesawa Sidi. Ya ora dadi ngopo. Nanging apa ingkang wis mbok tindakake iki mau ya kudu mbok lakoni. Kowe wani gawe perkara kuwi ya kudu wani nanggung perkara. Menawi namung bab perkawis menika kemawon kula mboten badhe wigih ringa-ringa, kula mboten badhe swala. Kula kadhawan supados ngunduraken sartanipun kula kadhawan supados saben ajeng kaliyan nata ngawangga pun Prabu Karna Basisena. Kula sagah ngunduraken sangjaring para Sata Kurawa. Bagus. Nanging senajan to kita brahmana nanging kita isih duweni watak satriya. Nglungguh ana bawa leksana minangka satriya, mesti wae kowe wis ngerti lan wis tanggap karo apa sing mbok aturke. Badhe kula tamengi jaja lan mboten badhe kula tamengi gigir. Kepareng yen pamit madal wasilan. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nanging satriya kuwi yen to perang aja ngasi. Iki mengko jroning pertapan ning Arga Kutha Runggu iki mengko nggonmu campuh karo nata ngawangga Prabu Karna Basusena. Aja ngasi gawe ringkihe Kurawa. Ya Anoman, nyuwun pamit madal pasilan ngati-ati nggonmu mlaku tak tambahi pangestu Anoman. Nyuwun pamit. Sang Anoman saking madaning pertapan Arga Kutha Runggu nalika semanten slagane ora Sang Pinandhita Sang Begawan Kesawa Sidi eling-eling pandhita kang wasis limpat buntas kawruhe lantip panggraitane nalika semanten tingkem netrane sinambi mesem Sang Kesawa Sidi awit mangertosi kawontenan menapa ingkang nedya lumadi wonten ing pertapan Arga Kutha Runggu. Kedadak wonten mega ingkang anutupi kawontenan ing pertapan Arga Kutha Runggu. Piyak ing mega nalika semanten manenggih menika ta sukmane Sang Raden Kumbakarna ingkang nganglang jagat sigra sowan wonten ngersaning Sang Pinandhita dadi kagiat Sang Begawan Kesawa Sidi kala wau.
Woi. Kangge narya wangsit pindha kumbang ngajabeng tawang susuh angin ngendi nggone Mas Trama sidam sekaring bawana mboten pangling menika praptanipun Raden Kumbakarna wala dalah beban teko kowe pancen wasis tenan kowe ngerteni kelawan praptaku ning pertapan gini peneban kowe sapa inggih Raden kowe ingkang abdipun Kesawa Sidi lajeng mriki menika ateking pertapan ing Arga Kutha Runggu wah ratalah pertapan Kutha Runggu Begawan Kesawa Sidi inggih nuwun sewu Raden Kumbakarna wonten wigatos menapa dene jengandika mrepeki kelawan unggiwanipun ingkang adipun Kesawa Sidi wala dalah beban mangertiya janjane praptaku rene iki nalika semono aku nganglang jagat mergo aku bingung goleki kasuwarganku kudu lumaku menyang endi jernyatane nalikane aku mapan ana ing swarga pangrantunan yo kengaran tawang gantungan jebul aku diapusi karo Kakang Dasamuka jarene papan iki swarga nanging jebul kuwi mung papan sukmane wong-wong kang urung katampa sawane nang ngersane Gusti mula mremban aku lunga saka swarga pangrantunan aku bakal goleki aku ngupadi ning ngendi dalan kasuwargane Raden Kumbakarna penemban tulungono aku penemban kagat risang kabeh rango rinanggul kinempet kempet sang retnaning bawana ya tukang walang ati kula nuwun sewu Raden Kumbakarna jengandika menika namung mapan wonten ing swarga pangrantunan utawi kula nuwun sewu dereng katampi sowanipun wonten ngersaning Gusti menika jalaran salaminipun jengandika nglampahi gesang wonten ing Madyapada menika tasih nggadahi piyutang tumrap ngalam jagat sawigung menika lan jengandika tasih nggadahi tumindak utawi dedosan ingkang nalisir saking ungger-unggering kautaman. Waduh. Banjur tumindakku apa ndak rasa? Lah iku tumindak ning Madyapada iki ya wis apik. Aku labuh negara nalika semono negara ngalengka bedah saka panguwasaning Prabu Rama aku bebela negaraku ora kolir aku bebela karang watak angkara murkane Kakang Dasamuka nanging aku mbelani bumi kelahiranku aku mbelani bumi wutah getihku apa ya isih kudu apa ya isih arep bakal diluputke pakartine Kumbakarna sing kaya mangkono mau remban aduh aku kudu piye inggih menika ingkang dipun luputaken menika mboten kok anggen jengandika lelabuh negara menika pancen estu dados timbangan kabecikan
tumindak becik panjenengan Raden Kumbakarna banjur luputku apa nganti kahananku kedarang-darang kaya ngene nggonku bakal sowan ana ngersaning Gusti kok diambengi diameng-amengi aku malah diapusi karo Kakang Dasamuka urung ketampa sowan kono ngersaning Gusti iki perkaraku luputku apa Remban inggih awit jengandika menika salaminipun gesang menika namung remen nglampahi tapa nendra pirang-pirang sasi gedene pirang-pirang taun nganti ninggal marang praja Ngalengka wekasan ngantos sangya para kawula Ngalengka diraja sami kelebyan awit jengandika menika mboten nglabuhi tumrap sangjaning para kawula pancen leres nalikanipun adeging karaton Ngalengka Dyaden bedah dening pun Prabu Rama nanging jengandika ugi labuh nanging lepat panjenengan menika jengandika menika remen nglampahi tapa nendra inggih pancen apan kepara saestu tiyang ingkang gesang wonten ing Madyapada menika dipun wenangaken budidaya ngulir budi ngasah kadewasan nanging anggen jengandika ngulir budi ngasah kadewasan menika ngibaratipun sampun kalimpat sampun alisir saking ungger-unggering kautaman jengandika namung tungkul mikiraken marang kasarasan utawi kawasketan jengandika piyambak wekasan jengandika nglampahi tapa nendra wekasan jengandika kelebyan boten nemut marang kawontenaning para kawula ngantos kawula ingkang boten mangertosi kenthang kimuling lelakon kaembet karaharjanipun menika lepat jengandika Mremban woi dian Mremban Wala dalah banjur kepiye nggonku arep nyaur utangku kuwi mau banjur kepiye nggonku bakal njaluk ngapura utawane mbayar kabeh dosaku kuwi mau supayane gale-galo Kumbakarna mapan ana ing swarga loka inggih serananipun jengandika kedah dipun lairaken malih wonten ing Madyapada menika jengandika kedah dipun titahaken malih lajeng nglampahi gesang malih wiwit jengandika dipun lairaken ngantos mokswanipun sukma panjenengan banjur sapa sing bakal dadi kasuwargane Kumbakarna kudu menyang endi lakuku lan kudu menyang endi nggonku golek kelawan kasuwarganku kula nuwun sewu Raden kula mboten gadhahi wewenang paring dawuh bab sinten to ingkang bakal dados panitis panjenengan anggen sing andika badhe ngupadi kasuwargan paduka banjur aku kudu takon karo sapa Mremban jengandika kula aturi prapta dumateng ingkang rayi paduka adiku sapa inggih pun Begawan Gunawan Wibisana inggih Begawan Kunta Wibisana menika ingkang rayi taksih gesang wonten ing Madyapada papanipun wonten ing pertapan Candramanik njaluk pamit Panembahan oi
Gajah Setu Bondo wonten dawuh Merban. Kabeh lakon sing lumadya ning pertapan Arga Kutha Runggu iki mau dadekno conto tumrap uripmu ya Gajah Setu Bondo. Inggih. Awit kula menika mangertosi dumateng kawontenan ingkang gumelar wonten ing jagat sawegung menika. Sinaosa wujud kula menika gajah. Nanging kula menika saged mangertosi kados pundi larane rekasane urip dadi menungsa. Sakala mangsa kula menika wujuding gajah menika ugi kula badhe pados patedan menika dadak gelut karo macan, dadak gelut kalih singa lan sak piturutipun menika ngrekoso. Mila kula menika mboten meri kalian gesangipun sang yawara menungsa. Iya, kaya mangkono kang trep lan pantes. Iya. Sabanjuri budal kang padha seba ing senedya manjing ana ing sanggar pamujan jeriki nyatane wis wanci bedhug utawa wis keliwat jam wayah jam 12 adan luhur ngaten. Iya. Ndherekaken jengkar watu kepalang kula nyuwun pamit madal pasilan bidhalaken sanggih para cantrik rencang-rencang kula aturi sepados nglampahi wudu lajeng ing samangke mapan minggah wonten ing sanggar pamujan Beneban. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gajah Setu Bondo kula sampun ageng. Sing ati-ati budalna para cantrik nyuwun pamit madal pasilan. Pun ageng kok niki kok. Angger silir ngaten niki wis genah. Nyuwun pamit Beneban. Purna gatining panangkilan. Arus sang pinandita kondur manjing wonten ing sanggar pamujan rikala semanten rantak-rantak anggoning para cantrik mangu jangga bidal saking martapan ing Arga Kutha Runggu pinayang-bayang sanggih para Apsara-Apsari kawis ketingal pepahandir sagung kang sama semewa mboyongi kelawan tindahipun sang pinandita sang Kesawa Sidi nalika semanten kadya sesanti kamulyani.
Thank